Kayak ngene iki nek wong sing ora ngerti dikira barang kayu-kayu. Murah ae. Gak ngerti nek iki ae sing nggawa iki ae dhisik iku nang tengahe Gunung Pati Ayam. Nduduk-nduduk jaman semono itu sono barang kaya ngene. Ning iki nek bengi lur, iki kaya ana aurane piye lho, aura mistike kaya cemplorot. Iki mbok paham-pahamno tak ketok. Iki rupane iki mbok iki pahatan tahun pira ketoke iki. Iki ya jaman Hong Wilaheng nek cara ngarani lho. Kare kuwe iki sing njenakno apa. Ngeri lho iki lho. Bentuk-bentuke lho ketok cetha. Oh, iki ketoke pahat-pahatan iki karo kuku. Ora kanggo alat iki karo kuku digores-gores karo tangan tok. Nah kayu iki ya perkiraane ya nek salah 2000 tahun apa 3000 tahun lho. Ya wis dimaknani dhewe ya lho ya.